baraknya. Menawi ngoten menika lega manah kula. Ora mung kaya ndandani lawang ngawi. Kabare Rama Prabu Salya sampun seda. Ari putra dewa. Nyolong kethek. Ing atase wong ranate peperangan kok duwe kapramiran. Dengardian kados pundi kemawon kula boten mutul kamen boyo. Kula tetep ngadeg jejeg ngepami kawoten negari mesti lan Ngamarta. Ning nyatanipun sampun kathah senopati ingkang gugur lan Brana Arta kangge ragat perang menika sampun meh telas. Pramila menawi paduka kepareng ndhahar atur kawula nindakaken kemawon ibarate butuh lor kena kidul golek iwak kecekel iwake ning aja nganti butek danine. Dados pripun? Prayogi mawi siasat ngawon kemawon kaliyan para Pandhawa. Etok-etok kalah. Kurawa etok-etok ten kekuk dengkul lan uga nggulung gendera lebetake gendera putih minangka tandha nungkul adhedhasar tresna perdamaian. Mangke nadyanto Kurawa menika sampun kalah Pandhawa lenggah malih wonten Ngamarta jernyatanipun 12 taun kawula Ngamarta budayane sampun kula rusak. Sampun boten wonten tiyang ingkang lestarekaken dhumateng adat budaya satemah wong Ngamarta kelangan jati diri wis gunakake budayane wong Astina mangke gampil anggenipun ngemudeni rusak dhumateng kawula Ngamarta yen kawula Ngamarta kelangan jati diri mangke gampil anggenipun ngrubuhaken para Pandhawa. Sampun sampeyan iku butuhe mung golek penak ning wedal kosong. Sampeyan gelem mukti ning wedi mati. Kula mboten wedi mati. Sebab apa ora wedi mati? Amargi Patih Sengkuni mboten saged mati. Kok ora bisa mati? KTP kula seumur hidup. Mantuke kasedian sampeyan kangge Duryudana. Caranipun ora ketang siji mancangking mriki kasih Pandhawa. Prihatin lasko bumi ikil tubuh tahan pokaryo mboten langkung kula namung badhe ngestokaken dawuh karana kula mukti wibawa wonten Astina menika paduka ingkang lelemu dhumateng sarira kula. Dina samangke kula badhe madhep Senopati Sisandane kula badhe mboktekaken dhumateng tiyang sak jagat lamun tok kasetyane Patih Sengkuni marang Prabu Duryudana ora kena sinangga ngirit nyuwun pamit.
Kang sayang gongkara kakang Rama bak mabit mulat bang halingak ringuk tumbarmu minta lawan Marata jaya marata lintang-lintang yen pedel sadita marasaketi wiyambyak kaya mendela rebutan kaya menjangan mati ora bakal gigrek uluku salomba iki Senopati Ngastinapati Harya Sengkuni ya Harya Suman ya Kyai Walit wong licik wong tansah ganggu wong rukun kabeh Sengkuni apa kamu berkedar Aja ngendel-ngendelake kek wis mateni Kurawa pirang-pirang yen aku isih urip kowe bakal cilaka. Lakon sing tak ampi-ampi lakon iki pancen tak tunggu-tunggu. Kowe bakal munduh karo tamburamu dhewe. Udel-udel waduh kowe maju apa ora ngarsa iso ngalahke sing tak ombe uyuhmu. Maju semburu pas bonyok dadamu yang anake para kudur yo dasar pronoso
karo aku. Mergo dadi wong gasak iki. Mburi. Iya. Itu. Apa? Ingsun katriman dandane. Aku ora iso mati kecile Orkidara sawangan sing merangos iki lho. Udune gunggumun rupake sengkung sing kapawiran ngidat-ngidati. Ora ngondro sepira. Ayo Werkudara, aja mung siji, madu bareng kambing ana patih. Ayo sengkung. Rek apa nentang sikilku? Apa? Andro. Ngopo? Aku sengkung tak sakalane sini tak dilandang ya murep. Senang banget aku. Man, ayo Werkudara sak enteke gayamu tumpakne. Melat-melat ini apa? Yang kayak oba. Pripun Dos? Pripun ora? Sengkune. Pripun? Ora mati-mati. Sing mboten mati. Kerep nyawane.
Indonesia. Sampan kemudo. Kabeh tapi kali kuku konco napa kulitak kali urip meneh. Kulitak kali urip meneh. Yen dewek terus dewek. Nek ngene mbok ora kok senggone aku yo jenggelek nek ngene. Itu. Nun. Bapakmu ning ndi? Bapak. Bapakmu. Bapak sinten? Pak Surat. Semir. Oh, Pak Semir. Ya. Lah iki. Ngerti bapak yang lagi lemah-lemah harus jika dijujuk. Ora ngerti aku dasarung jero ora nganggo apa-apa. Wong lek gedhe ngene bae jero cilik ya, Mas. Semar. Enten apa, Gus? Enten apa, Gaius? Kok gaes piye, Mas? Sembunyi mudar-mudar. Sembunyi mudar-mudar sing ramu kowe Pak piye? Lah wis senengane lah terangane silsilah to kowe. Sejarah kowe senengane lah ngalur-ngalurne to, Pak. Nggih. Anane Sengkuni nika mboten mudar, jenengan lak mboten prisa. Aku ora ngerti sebabe apa. Sebabe nyawane Sengkuni niku moh ucul saking ragane. Durasi. Ngeten nggih. Jenengan kamutan apa mboten? Nalika nuwun sewu simbah Saklarga Sang Resi Wyasa rumiyin lak kagungan lenga tala. Lenga bulis kok lenga tala. Nggih lenga bulis. Bulus iki bojone Pak Ulus. Lenga tala mergo ampuh gayane lenga tala, awak niku yen kelepetan lenga tala bakale ora kedas gaman apa wae. Ditumbak bengkong sinuduk utung mboten saged tumawa wonten pundi kemawon. Mongko nalika semanten lenga tala menika ing dipun wadahi kendhi kutah wonten ing Jambah rebutan Pandhawa lan Kurawa. Saklebetipun lenga kala wau kutah lajeng kangge gulung karo kabeh Sengkuni mila wiwit saka pucuk rambut nganti jempol sikil awake Sengkuni niku kawatan lenga tala mila ora iso dipateni nadyan ngangge gaman napa mawon. Akan tetapi ada sebagian yang tidak terkena minyak talak. Oh, manglodol dulu. Ambil sekali. Ajan ke. Lungoke Pak, iki Pak. Ubur-ubur. Ubur ikan lele. Sembah karo anak putu. Titipane anak putu. Ngomong mau ora.
kelonan ini. Orang ngono kuwi iki jenenge ra kompak ra adil. Ora adil aku kudu pengadilan. Kowe iki ngerti ana sing disbisik karo bapak, gara-gara kudu ngerti mongko nek kene iki wong papat. Lha sing ra ngerti aku kok dikira wong goblok ngono ya. Maksud lo? Apa sing dibisik iki harus bener? Kuwi anggere wong iso nampa kanyatan kaya ngono, yen ning ora siap tenan iso dadi buta kaya Sukesa kaya Prakasta piye. Alah, telat ra sing kok bisik nang mau. Apa? Nek ra ngene kok ora gelem dolen aku. Kowe gak motormu do titik ning nggenku. Ngelmu iki ben barokah yo kudu ana regane. Regane piro tak tuku? Jare Basuki mawa biaya. Ya biayane piro manut? Kowe kon poso lho kira kuat. Ra kuat aku poso, ra kuat aku gur mangan ngombe rokok kuwi ngempet kuat. Liyane kuwi sing ra kuat gampang